gandeng Bapak Sriono sampun kundur mbok menawi menika dipun ijoli sinden gledek ayo nggih Kinong Nawangse ayo coba kaya apa nek tak aturi mau aku sama to Nduk garwane Pak Kepala Sekolah ki saka Besule tanggung daerah to iki nggih mboten Besule niku kecamatan sendiri kecamatan Besule oh iya kudune kok elitne ayo ya gandeng sampean lah ya cah Tulungagung. Nah, wis klop wis pas ngene jenenge. Piye? Arep matur apa sih karo Sagung Paralenggah? Oh, Sagung Paralenggah. Nggih, kula winong nderek tepang amargi kula jarang napa nggih tanggapan teng mriki dados kula nderek tepang rumiyin. Kula winong matur nuwun Bapak Ibu, Mas, Mbak, adik sedaya sampun meluangkan waktu untuk menonton kami. Gitu sudah begadang. Terima kasih. Ya, selamat ulang tahun juga untuk SMA 1 Sukarjo. Semoga lulusannya lulusannya sukses, terus spektakuler, terus sekolahannya semakin maju. Seperti itu, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Iki ana pamundhut sambung wanci dalu oke? Boleh. Nggih, sambung wanci dalu dikompliti sak dawane no. Kuwi banjaran karyane Mbah Sukron. Ayo mau Nyidra Asmara saiki sambung wanci dalu. Kok kaya apa diaturake. Wino Nawangse. Yuk. Kanthi mriki Pak mboten napa-napa putrane nggih. Selani dulu ya nong, iya nek bocah hanten lare sing kepengin salaman kali Pak Dalang. Mau diagem mawon Pak mboten napa Pak, diagem mawon. Nah mriki. Nah, iki. Mboten napa-napa mriki. Asmane Mas? Nun? Sinten asmane sinten? Rizky Alvaro Pradana. Nggih, kelas pinten? Kelas 3 SD. 3 SD, nggih. Pengen pripun? Pengen salaman kali Pak Dalang. Oh, nggih. Pripun? Nyundung pripun? Sepados dados dalang. Saya bisa jadi dalang kayak Pak Dalang. Amin, ya rabbal alamin. Pun sunat dereng. Nek dereng sunat pengen dadi dalang, sok kan nanggap Pak Cahyo tadi ya, nggih. Bapake dikandani, ngoten nggih. Bapake lek orang malah nanggap jadul niku mangke nggih. Nggih, salaman mriki. Mugi-mugi saged barokah. Nggih.
Jan. Topi ini apa lho kok ora ndalangi to? Apa kuwi topi ini? Spiderman. Oh iya. Ora apa-apa kok gawe wayang Spiderman gelut karo Gatotkaca, Spidermane dikalahne ya. Kudu menang Gatotkaca ya ya. Nah iya, pun boleh, sampun Pak. Pun cekap. Oh nggih, kelas kawan Pak disunatne Pak mangke Pak. No? Lah nggih kula riyen nggih belajar dalang niku kalih bapak sunat ditanggapi Mbah Mantep niku lho. Nggih, ngoten. Tanggal pinten nggih ta jenengan? Ngoten. Sukses ya Le ya. Sekolah sing pinter manut karo bapak ibu nggih. Aja lali bekti karo Gusti sing nyipta jagat. Semoga menjadi generasi yang handal, hebat dan juga bermanfaat untuk masyarakat. Pun matur nuwun, samle. Nggih, nggih. Sami-sami Pak, nggih, nggih. Elok-elok. Bu rambu kuwi dikantani kuwi, ayo. Rambu ya arep dalang. Ning Sandusa deh. Kon mayang Purwa ora gelem kok ayo Sandusa ayo. Bertanding-tanding tak Blitar dadi lahar. Tulungagung dadi Kedung, Kediri dadi kali. Ayo ngono kuwi terus. Lek legenda apa dhek peta buta apa? Iya. Lek matematika iya. Dirasa nggih pengen salib Mbak niku Rambu. Sapa? Rambu. Karo aku ya lho ngopo Bu? Iya. Ayo ta sambung rasa nanging wanci dalu tan ono ingkang rupeda Tan ana kang rubeda kesirane sing ngalang-alangi. Ayo. Nyun, ayo. nyunta tresno nadyan mung srana piranti Nyuntak tresno nadyan mung srana piranti ngangge teknologi ya kuwi HP. Ayo kuwi anan. Lek mbiyen SMS. Ayo. SMS yen positif surat menuju surga, yen negatif surat menuju selingkuh. Ayo ngono kuwi SMS. Ayo dimasukin, ayo dimasukin. Ayo. gambarmu uga Arek naon? sing gedhe
Sembah nuwun wis katur ya. Lah iki malah diterangke karo kadang kula Mas Dalang Bibit ya Sukoharjo. Lamun to Mas Catur kuwi putra almarhum